Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana rek ning channelku, channel Feni Guru, channel Serono genahe. Nah, sik urung padha salat, kadek salat sik lagi nonton iki. Nah, iki bolo-bolo kanca-kanca Kurawa-Kurawa pengen nonton kasus cilik sing mau gawe layangan iki. Nah, nonton sik do ngono ki tadi. Bani alas-alas ya. Bantu aku. Molok murah. Molok. Nah, doain tadi alas sih, geng. Kanturi bako ini ngene ora gamyang wong pintu-pintu Muluk ora tak olokake sangkrotan. Itu anu. Ning kono gegeran tegan nak piye, Doan? Asing gawe puten ndi? Tugel. Mosok. Wis molok. Saing tipis ya regangane. Ah priye? Pak Isa. Sangkotan. Bil di kok layangan, Bil. Ngolokake kok. Aja kok layangan nanti. Ana ada Bul? Bul. Bul. Ana ndi? Nanti. Sapa? Sampo ora duwe. Ah ngeter kok bareng-bareng. Sangkutan berapa? Ora. Aler nang sing ngolokake. Oh, sambung ra apa-apa. Ya, nek cegat kenur surah, Mak. Rama, ya wis. Kuwi tuku nang ndi layangane? Paraan. Piro regane? 5.000. 5.000. Saya. Ning ngen kowe omah to piye? Saya usaha. Saya usaha ki ndi? Paraan. Sing ndi? Cepak pasar. Marep ngulon. Heeh. Go bola apa kenur? Bentaran mau ah. Cocok. Oke, saya putih mau molok ora? Ora. Empis-empis. Sing abang. Abang Regangane elek.
Ning kali aji ono bocah. Kalau dulur ono dulur sing nonton iki keleng lo karo. Do adus. Oh. Kali keng. Ini ujuk layangan nak. Ujuk kecil hilang barakai. Ngintip kali. Pak. Niki moto-moto nih. Tah do layangan iku, Pak. Yuk, ana kali kaji no bocah ora. Ini kali, geng. Kali aji. Wah, kayak ada babalan nih. Sebalik ya. Sumuk. Gono bengkel pasien para. Wis ngene ya, belum. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.